Bocah kok wayune payah. Pawakane jan kaya sak dangkel jati. Kok dangkel jati lho, Dik. Lah iki cendhek kene iki kaya jati bar ditegor ya kari iki. Gak apa-apa, ning umpama aku ki lanang. Heeh. Aku lanang ndek bojo ngene iki to. Wah, aku ora nyambut gawe ning iki tak dol. Lho kok bojo kok didol? Didol suarane. Nah, didol kepinterane. Kepinterane. Ora tenan aku takon serius wis dibojo apa urung kowe? Dereng. Hah? Dereng. Piye? Dereng. Oh, pacar ya duwe. Alhamdulillah dereng kan. Oh. Alhamdulillah malah dereng. Upama yen ana piyai kene kepengin ngepek bojo kowe utawa ngepek mantu kowe piye? Siap apa ora? Kula. Ha. Mboten. Loh. Lah ngopo? Kok mbot? Lho kok jane sing mbok pilih ki bangsa apa? Bangsa menungsa ingkang penting menika. Maksudnya profesine apa kaya Mbak manten putri ki Mas Taufik ki polisi. Polisi. Lah kowe iki kepengine ndek bojo apa? Kula kiper. Weh. Kok kiper lho? Nyapa ta? Lah kiper ki sebabnya apa pengen bojo kiper? Kiper sing tukang jaga hubungan lho. Wah. Oh, nek kiper itu kan jaga Ya gawang. dhek nek rumah tangga ki nek masalah apa, nek masalah piye mesti kiper selalu menjaga. Menjaga suatu hubungan, menjaga suatu komitmen ngono kuwi. Oh. Dadi jaga wedoke ora klebon bal sak-sake nek kiper ngono kuwi. Ngono kuwi maksudku. Nek bal piye bentuk bale sing kaya ngapa mlebu ki mesti sing lanang tetep kudu njaga ngono. Iya. Tetep kudu njaga mempertahankan suatu Iya, hubungan ya. dalam rumah tangga ben Sik ya, Dek ya. Rumangsaku bengi iki kowe nglumpukke sidan ora genep kabeh ya. Sing kae wis kentir iki malah suwoblok. Ning aku setuju karo unen-unen. Ya. enten pripun? Dadi kudu menjaga rumah tangga dengan baik. Nggih. Dadi duwe bojo kuwi kudu sing eling lan waspada. Iya. Eling nek ning omah kuwi duwe bojo ya to. Waspada. Waspada piye carane ben ra konangan. Wah, ya utuh. Wah, iki kadane rapi iki. Lah ya ngono. Piye Pak Haji? Astagfirullah. Oke. Aku duwe anak buah kaya ngene Ora iki sido kepiye? Ora oke-okenan. Mau ben waspada. Wong nek rumah tangga ki kudu mlaku sak benere ngono kae lho. Kudu mlaku Piye, sak piye, benere. piye, mlaku Kuwi sak bener iki, piye? Lire kepiye? Piye? Lire kepiye? Mlaku sing bener jejeg madhep pengarep lho. Ning kono wis nek pasangane ku ora samleng-amlengop kanan kiri ngono kae lho. Terus? Tetep maju terus pantang mundur ngono kae. Ora usah tergoda karo godaan sing ana ning samping kanan kiri ngono kae. Terus kowe ngomong ngono ku ya iso nglakoni. Mboten. Hah? Mboten. Iki Malah boten. Pacar ora duwe kok iso nglakoni terus. Ya soben bakal. Ayo, saiki bawa sik. Bawa. Mbak Eva gen lenggah kene sik. Nggih, Lenggah kene. matur Ayo, nuwun. kowe ngadeg ning tengah kono. Ora tengah ngene. Ya nek ora ora sesuk iki wedakan sing putih ta, gen ketok nek disyuting. Aku mang ya wis santing godaan aku. Ya aku tak pasrahke Pak Karbani kok iki kok. Piye? Nggo indukan pitik. Iya, nggo kate. Kate cemani apik iki. Tak kuwampleng tenan lho. Weh, bar ngaplek aku. Bar ngaplek aku. Lah nyapa wong ayu-ayu ngene digeduan pitik ngono masane. Lah kowe gelem apa ora? Gak to. Gak ya wis. Kok arep ngaploki wong. Ya iki nyune gubuk asmara. Nah, larasipun slendro. Oh, Terek bisa. mau lali janjine. Ora lali janjine karo gubuk asmara. Wah, tuas. Loro. Wah, tuas kula apalke lali janjine tok. Ora sida. Ayo, gubuk asmara, bawani sik. Buat asmara, bambani napa niki, Mas? Sakarepmu, isamu apa? Bawa pocong. Pocong ora apa-apa. Iki kok ketoke sinden liar ya. Rono rene. Kowe iki sinden apa piket? Anu melihat ini lho, Dek. Men, dirasakne wis metu kono nggo trambul lagi bali kok. Nganu menguasai panggung. Ya, Nduk, pamerke suaramu. Ya. Ngitari panggung. Ngelmu iku. Ngelmu iku Suaramu apik tenan lho, Kak. Suaramu apik lho, Kak. Luar biasa. Ngalah-ngalahke sing senior-senior ngatasi kowe iki sakmene kok suaramu. Piye? Apik lho, Kak, suaramu. Ayo, gek maju neh. Suaramu apik. Yo, Kak. Lakone. Kelas
Kowe iki arep ngendi? Malah ora sak wedi. Kok wedi ngopo? Kowe terus gelunganku pudel terus jadi piye? Apa enek sindane Pak Bayu terus sindane Siraing Klonthok ngono enek? Oh iya. Ya, kowe tegese ku alon-alon kuwi saking tresnane gumun karo suaramu kuwi lho, Nduk. Terus no. Iya. Terus umpamane. Heeh. Terus engko gelunganku copot blinding ditemu bocah cilik-cilik terus piye? Ayo, sing lanang gek maju kok mulek gek. Ya Kak. Lekase. Lekase wanka. Wah, aduh. Syukur. Lah wong kono sing cedhak sono bengok dhewe. Man, kan kupingin basa dhewe. Aku pikirku ngageti iki mah kupingku kena dhewe kok, Kak. Yang ngono kuwi sing jenenge bumerang kuwi iki. Bumerang apa Butejo apa Bu Sugeng? Bu Karto. Ya Kak, tegese kas. Tegese kas nyanto. Tangane iki aja kaya ning cakro. Bawa kok senden. Pirsane wong kaya ning pos kamling ae. Nggih iki tak gawa santai ngono lho karep iki. Yo. Karep iki yo sane. Satya Budya. Ya. Satya Budya pangekese durhangga. Yo, diaturke. Jogete tayub alus sing Woi, bocah iki sik. Pripun? Kowe iki arep ngamanke desa apa piye? Wis ndelok mlaku-mlaku ya hansip. Kersanipun mboten adem. Oh ya, ya. Dados nek awak gerak niku dadi sehat. Oh ya. Dados nek awake sehat niku terus nek golek rezeki ya iso gampang. Amin, Nek rezekine gampang arek golek apa-apa ya keturutan. Amin. Ngono ra wong ngaten to Pak Bayu. Iya ya. Elok tenan iki. Iki jane sinden apa moden to, Bray? Ning ngandani wong ciri-ciri. Yo diaturke. Gubuk Asmara.